Negor angin. Wah, Afi. Iki urung enek pamundutan. Dua, oke. Dua, ya. Ngene Pi. Mumpung enek Mas Pitik Kluthuk loro-loro ya ora apa-apa. Ya. Wis pokok seneng-seneng dinane iki. Yo sepote. Yuk, Mayangkara, Afi dan juga ada karo sapa, Bi? Mbak Lope, yuk. Wis biasa Mas. Wis langsung. Wis ngadeg aku wis gak usah. Sepatmu gawe ambekan tok e. Kuno tok wae. Sepot ya. Gak usah. Bareng-bareng bersama Mayangkara. Janjimu
lagumu ki pancen ngepasne. Ki lho tak ngeterne yoga muyuh.